إلى حضرة النبي المصطفى وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين وإلى جميع باقي الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين بالله وإجماع الرحمن والرشيدين والسنة النبيين من سبيل يوم الدين وإلى حضرة سيدنا حسن والحسن إلى حضرة الأنبياء وإلى حضرة الشيخ محمد وإلى الله وإلى حضرة الشيخ محمد وإلى السلام بك الله وإلى حضرة الشيخ محمد وإلى سبيل اسمه وسلم الحمد لله وصل إلى الرحيم واسمه وصل إلى الرحيم إلى الرحيم sebagai pengurus semua sebagai asal bagi semua usaha roh sebagai batin sebagai bagi semua usaha roh bagi nomor saya semua usaha وإلى سمراء آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومشايخاتنا وأجدادنا وأجدادنا ومعلمنا بالله رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم An Muawiyah kasarito saking Muawiyah bin Huyidah Al-Hasanu utai Sayyid Hasan wal Husain ulan Husain iku Sayyidah sibabi ahlul jannati dadi gustine wong enome ahli swarga. Ngan Abi Sayyidin ngan Amrin wa an Aliyin wa an Jabirin wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ngan Usama bin Zaid wa Abil Bara an Ibni Mas'udin Al-Hasanu utai Hasan wal Husain wal Husain iku Sayyidah sibabi al-jannati dadi gustine wong nom-nome ahli swarga wa abuhuma utawi bapakne Hasan wal Husain iku khairun bagus minhuma saking Hasan wal Husain An Ibni Amrin ngan Murratin wa an Malikin bin Huwair An Ibni Mas'udin Al-Hasan utai Hasan wal Husain wal Husain iku Sayyidah sibabi al-jannati dadi gustine wong nome ahli swarga ila ibnail kholati Aisyah kecuali anak lorone pamane Nabi Isa bin Maryam wa Yahya bin Zakaria wa Fatimah utai Fatimah iku sayyidatu nisa'i ahlil jannati dadi gusti wadone ahli swarga ilama kecuali perkara kana kang ana apa mah iku min Maryam saking Maryam bin Imran ngan Abi Sayyidin Al-Hasanu utai Hasan iku mini sanding iku mini nyerupani ingsun wal Husain utai Husain iku min Aliyin nyerupani Ali wa ibni Awa rawahu Ibnu Asakir anil Miqdam bin Madin yang berubah Al-Hasan utai Hasan wal Husain wal Husain iku syanafaul arsi dadi lar loro ning aras dadi lar loro ning aras walaisa lan ora ana sapa Hasan wal Husain iku bimu Allah wa ini
den gantungake karone. An Uqbah bin Amir al-haqqu utai perkara hak iku aslun asli fil jannati ing dalem swarga. Maksudnya barang perkara sing hak kuwi memang asli tetep manggone nang swarga. Dadi wong kok nindakake barang bener ya pasti akan kembali ke surga. Mlakune barang ora bener tetep neraka, mergo barang sing bener kuwi asline di dalam surga. Nek ora bener ya berarti ora. Wal batilu ta batil iku aslun asal dinari ing dalem. Ora bener. An amrin al-haqqu utawi hak bati ing dalem sawise ingsun iku mana Umar sartane Umar hai sukana ing dalem nalikane tinemu sapa Umar. Rawahu al-Hakim anil Fadli bin Abbas. Al-hikmatu utai ilmu nafi utawi ilmu nafi iku tazidu nambahi apa hikmah asyarifah ing wong mulya. Apane syarofan mulyane wis dasare wong apik kengkonan ilmu sing manfaat kuwi tambah mulya. Wis wong ora apik tambah ilmu ora manfaat iki tambah sulaya. Wa tarfa'u lan ngangkat apa hikmah al-abda ing kawula al-muluka ing al-mamluka kang den miliki hatta tajlisahu sehingga nglungguhake hatta tajlisahu sehingga nglungguhake apa hikmah ing abda majalisal muluki ing panggonane ratu. Ngan anasin al-hikmatu utawi ngilmu hikmah ngilmu sing nafi manfaat iku ngasratu ajyain ono 10 juz. Tesatun utawi songo minha saking asrot iku fil uzlati ing dalem uzlah. Uzlah iku menyendiri utawa menghindar dari kemaksiatan sama dengan zuhud. Jadi uzlah iku pindah. Lah uzlah wong saiki arep pindah mulai kon sing sepi yo sangkon wis rame. Lah maksudnya uzlah kita menghindar dari kerumunan kemaksiatan. Bahwa itu nutai kang siji iku visumti dalem meneng. Wong iku anggere akeh menenge okasionate. Jadi bahwa itu visumti. Rawahu Ibnu La'ani ngan Abi Hurairah. Al-halafu utawi sumpah utawa sumpah iku hanasun nerjan aunatmun utawa dadekake ketun. Jadi gampang sumpah iku termasuk gampang nerjan. Ya ora wong omah-omah, ora wong dodolan, gampang sumpah iku kadang ana bumi ketun. Pasti mas tak sumpah sami jebulan iki. Nah Ibnu Amrin kajaba Ibnu Amrin al-halafu utawi supoto iku manfaatun mayoake iku manfaatun mayoake lisil ati maring bondo mumhimatun kang lebur lil barokati maring barokah. Dadi wong dodolan kuwi nek sumpah kuwi gampang iso mayoake bondo ning iso ilang barokah. Gampang
sumpah tenan iki lek kukulaan tenan sampe iki. Aku sumpah apa mana sumpah goro sih saya sumpah goro tenan iki kula 7.000 tenan iki lek kula wis 8.000 aku mau bayar 8.000 wis kaya ngono kuwi maksudnya apa manfaatun kuwi mayoake marang bondo iso mergo sumpah tapi ilang ulang 10.000 madol 12.000 monggo dol 13.000 monggo ini kok sukakan iku mosok tuku 5.000 dol 15.000 iki arep gelem sinungku seneng wong umum dadi bismillahirrahmanirrahim kanjeng Nabi kan ora kene kepentingan aja nek kanjeng Nabi itu kanjeng Nabi ora gampang sumpah bismillahirrahmanirrahim kan Abi Hurairah Al-Halimu utai wong kang aris ki blubok iku sayyidun gusti fid dunya ing dalem dunya wa sayyidun lan gusti fil akhirati ing dalem akhirat ngan anasin alhamdu utai sakabane puji dadi nek kono ada tanda hak ada tanda yang namanya sot hak ya. Kuwi nek sot karo hak kuwi berarti hadisnya sahih. Tapi nek tandane iku hak tok berarti hasan bagus. Bagus. Nek tandane kok dot itu berarti dhaif hadisnya. Tapi jarang. Bismillahirrahmanirrahim mesti sahih dengan hasan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi iwadina ono tondo kok ono tondo apa jenenge tak iku nek tak berarti riwayat rawi Imam Tirmidzi. Nek kaya dene kaf iku berarti Imam Hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Hak itu kan Imam Bukhari, berarti Imam Muslim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin utawi ayat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ya yo Alhamdulillahi Rabbil Alamin iku asabul masani ayat pitu kang den bulan baleni wacane ing dalem salat iku asabul masani ayat pitu kang den bulan baleni ing dalem salat alladzi utitu kang den paringi sapa ingsun ing alhamdulillah wal Qur'anul Azim lan Qur'anul Azim ngan Abi Sa'id ibnil Ma'la alhamdulillahirabbil alamin iku umul Qur'ani umul Qur'an wa umul kitab lan umul kitab dadi Fatihah umul Qur'an atau umul kitab wa sab'ul masani lan ayat utawa surat kang den bulan baleni ing dalem sholat. Ngan Abi Hurairah alhamdulillah sekabehane puji iku lillahi kagungan Allah. Dafnul banati utai mendem anak wadon iku minal mukarramati setengah saking kamulyan. Maksudnya piye ora kok golek salah tafsir kok dadi mendem anak wedok kuwi setengah saking perbuatan kamulyan ndak seperti itu maksudnya. Awake dhewe duwe anak wedok dipendem iku jangan terlalu dicolok-colokno ngono maksudnya. Pemain banyak semua anakku nuwayu tenan kuwi namanya ngetok-ngetok. Lah mendem iki maksudnya ndak usah kuwara
siji ngono dadi awake dhewe iki angger wong wedok. Ya wong wedok iku angger dadi wong wedok. Kok wis gelem dipek bojo karo wong lanang. Ya angger wis dadi bojone. Iku angger gelem tawa karo bojone. Dia anak wedok dadi anak wedok. Gampang akeh sing nyenengi. Ini asal bojo wedok sok gelem tawa. Cara darat ini ya. Arep ngersaki ra tau Mas, pamane gampang seperti itu. Wong itu seperti itu, agar anak kita iku insyaallah kapan. Patolan boyo tawani kok nang patolan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nganiknya basi. Alhamdulillah utawi lafal alhamdulillah iku rasa syukri. Pokoke syukur. Masyakara ora nrimo syukur. Masyakara ora syukur Allah ing Allah sapa abdun kawula. Layak maduhu kang ora muji ora ngelem sapa abdun ing Allah. Jadi pokoknya syukur itu adalah ucapan alhamdulillah. Mula asyukuru malah salah satu aksamin. Syukur kuwi ada 3. Siji asyukuru bilisan, syukur dengan ucapan lisan. Rupane alhamdulillah. Jadi wong muni alhamdulillah pokoknya syukur. Mbok mlebu tekan ati mbok ora kena. Atine karo sing dineke alhamdulillah cocok ora penting agar wong kok gelem ngene alhamdulillah iku adalah punya pokok orang bersyukur. Nomor 2 asyukuru bil jinan. Lisan ucapnya alhamdulillah, hati mau menerima. Kuwi namanya syukur lawan hati. Jadi lisan orang alhamdulillah tapi hati ini tetap rasane syukur nang lisan Gusti Allah. Tidak ada yang melihat. Nomor 3 asyukuru bil jawari. Syukur kelawan gauta. Awake dhewe gelem salat, gelem jamaah, gelem ngaji. Ini berarti tanda orang bersyukur. Karena apa? Gautane jawari, gautane kanggo nindakake kebencian. Itu tanda orang bersyukur. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Umar. Alhamdulillah utawi alhamdulillah ngucap alhamdulillah ala nikmati ing atas nikmat iku amanun aman li zawaliha maring ilangi nikmat. Jadi wong mengenai alhamdulillah itu berarti kita punya rasa nikmat. Dan kalau mengenai alhamdulillah berarti nikmat itu tidak akan hilang. Nikmat tidak akan hilang. Selalu dipanjang masa itu ora bakal hilang karena mengucap alhamdulillah. Tapi nek ora gelem ngucap alhamdulillah malah misu-misu nikmat akan hilang. Contoh wae lah. Aku iki upamane diundang utawa digawe tonggo. Kayak jeneng cendol pokoke bakwan utawa soto utawa gulai. Tiga ini yo kancae soto cecite ni anane yo kuwi ara sithik wae mesti tok wae kan tuwe. Wis matur aku malah biar madang malah rono. Itu rono sayur malah matur nuwun banget. Itu akan selalu nikmati pulang. Langgeng ini apa? Sampai dibaca orang lain yang memberi berarti awet. Dengan takai nyenengi gelem ucapnya alhamdulillah. Ini nikmat akan terus. Sesuk nek duwe yo takane aku wong li matur nuwun tenan. Kayak meneh kok matur nuwun alhamdulillah ya. Sesuk ono kae. Tapi pertama kali dikei kayak wong ini kok wis gua. Nah, sesuatu juga kayak akan hilang deh. Bismillahirrahmanirrahim. An amri al umratu utawi dodot abang.
iku min zinati syaitan saking pepaising syaitan. Anil Hasani mursalan kalih hadis mursal. Al-khima utawi loro panas iku min fayhi jahannam saking uape neraka jahanam. Saking uape neraka jahanam. Jadi mungkin nek bisa loro panas neraka kayak mulat-mulat. Jadi uape neraka jahanam. Cara ngendikan Kanjeng Nabi, dadi wong akeh lara panas iku uape neraka jahanam. Mula fa'al riduha ngedemno sira kabeh ing khima, ngedemno sira kabeh ing khima bil ma'i kelawan ban. Ani bin Abbasin an Amr bin Umar ngan Aisyah ngan Rafi bin Hudaiji ngan Asma binti Abi Bakrin. Al-khima utawi loro panas iku kirun umuban min jahannam saking neraka jahanam. Fanahuha mongko ngilangano sira ing khima ngangkum sangi sira kabeh bil mani kelawan banyu al-baridi kang adem. Mula nek wong lara panas iku kon ngumpres mergo kenang uape neraka jahanam. Mula ditempeli watu sing dikumat adem. Mula Kanjeng Nabi penerfan nahuha ngangkum bil manil barid. An Abi Hurairah al-khima utawi lara panas iku kirun umuban min jahannam saking neraka jahanam. Fama mengkotai barang asoba kang ngenani apa ma al-mu'mina ing wong mukmin minha saking khima kana mongko ana apa ma ana iku khaddu bagiane mukmin minan nari saking neraka. Mula nek ana wong mukmin kok sampai kecubu loro panas berarti kenang umupi neraka jahanam. Ngan Abi Umamah al-khima utai loro panas iku kirun umuban min jahannam. Waya utawi khima iku nasibul mukmini dum-dumane wong mukmin minan nari saking neraka. Ngan Abi Raihanah al-khima utai loro panas iku hadu ummati bagian umat ingsun min jahannam saking jahanam. Min jahannam saking jahanam. Ngan Anas al-khima utawi loro panas iku al-khima utawi loro panas iku tahata bisa merontokake apa khima al-khotoya ing kelumputan. Kama tahata kaya oleh rontok kaya oleh ngrontokake apa asyajaratu warokoha ing godhonge sajarah. Mula nek wong kecoba lara panas iku keluputane ilang. Dadi nek wong kecoba lara panas iku keluputane ilang. Al-khima tahata khotoya kama tahata sajaratu warokoha. Kaya dene wit ngrontokake godhonge. Berarti ada hikmahnya. Gusti Allah lek lara panas berarti apa? Ngelbur kelumputan. Tapi menungsone sing ora kanggo. Lara panas ramai mari padahal kelumputane semakin ning menungsone seorang dadi. Rawahu Ibnu Qanil. Mulu kadang-kadang kaya dalem. Menungso
kan ngono. Tapi kenyataannya kan itu. Kenyataannya itu. Kowe agamamu karo dunyamu begini. Wah, yo ngerti agamamu yo. Apa? Tapi kenyataannya mandat diteliti yo suloyo. Suloyo. Jadi kapan namanya benar-benar ngeblok ya agama nih. Ketika awak dhewe wayahe kadang sholat, kadang wayahe ngaji. Kadang-kadang ngebutke ngajine apa ngebutke dunyane. Kenyataannya kan ada kan. Nek ngomong buat agama. Tapi tekan nggon. Ayo ngaji, ayo sholat, ayo jamaah musik. Nek ngomong ya. Jadi dunia itu sebenarnya itu sekejap, sedelok. Tur kaya-kaya orang ngaji nih. Saya bisa dibanding dunia karo liyane. Umpama aku kowe iki duwe anak. Ya duwe anak karo duwe bedhet. Ya kan. Duwe anak karo duwe bedhet. Lah saiki awake dhewe ngurmati wong tuwa. Kuwi nek jare dunya iki ino tur ora langgeng terus delok uripe dunya iku wis delok. Upama aku kowe iki duwe anak, terus duwe bedhet. Kenggonan wong tuwa. Ora duwe apa-apa awake dhewe. Ketika wong tuwa lara kuwi sing didol ki anake apa bedhete? Sing didol apa didol anake? Tidak mungkin kan? Sing didol apa? Yang dibuang adalah dunia. Mulut dunia ini iso kanggo nambani akhirat, kanggo nambani agama, ojo agama kanggo nambani dunia. Ya, jadi yang dihilangkan dunia. Ini kadang-kadang menungso kenyataan ini mulai. Agama sing nambani dunia. Ada orang piye? Krungu ada Allah pacaran iki sing waktune mepet. Seramu kisah sandini sing kalah agamane malah kanggo nambani itu dunyane sembayang dua lego suwi sapisan rawo nyatane seperti itu. Oke langsung mun Gusti Allah nang ngendika padahal awake dhewe bal tuksirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Menungso nang alam dunya akhirat ki sing bakal urip kanggo langgeng. Ning menungso bal tuksirunal hayatad dunya, menungso malih labete mun dikobotake dunya. Ya. Jadi dunya iku malah kadang-kadang nombur agama nang isor. Padahal agama itu seharusnya harus di atas. Ojo ngantek ketinggian karo dunya. Wong iku apa wae urip nang dunya nek wis muni ketinggian dunya. Wis ra pandang sedulur, ra pandang adi, ra pandang bayi, ra pandang apa. Sampai gelap. Tenan ya. Iku nek sedih. Mulut dunya seakan-akan paling dhuwur. Jadi kenyataannya lah kenyataannya. Nah ngomong nih agama di atas paling di atas agama itu harus di atas. Bukti akhirnya ini yang dibuktikan. Jadi cara gampangannya itu kenyataan itu. Malah dunia saya itu disugi-sugi. Itu tenang dunia saya itu dipen-pen ya dunia itu penting tapi ojo ngantek agama dengan isor dunia dengan dulu. Cara aku kowe mlaku nyundi gowo dunya karo gowo agama. Ya. Anak dunyane mau sugi mau kok kembon sirah. Agamane mau cangking suloyo. Iki kok mlaku nek sing dunyane arep kelimpan, mingkli-mingkli dunyane. Hasilnya wis piye kok ngene kok. Hasil ora itu apa itu isi itu. Yang gawe koyo ngene piye itu.
akhirnya disoro-soro awake. Ya kan? Disoro-soro dunyane disuguhi. Lah ketika dunyane disuguhi iki arep glibat, kan? Mikir-mikir dunyane mergo apa? Ya sekono mau ora dihasil apa-apa kan mikir-mikir dunyane. Mergo agamane dicangking sing disuguhi iki dunyane. Dunyane mikir-mikir arep gigal. Ki kira-kira tangan sing nyaking agama dijulke agama. Agama sing mau cangking iki mau julke ora benek nang sirah. Padahal dunyane nang sirah. Dipundi-pundi kan. Lah ketika dunyane arep glibat. Dunyane arep hancur. Ketok nang hasile usahane arep dol. Iki lah agama nak dicangking julke ora. Agamane julke dandani dunyane sih. Binara tak dandani dunyaku sih serempet iku uripmu muntang mati. Agama diletakkan ngupaini sing disuguhi dunyane. Lah ngono ngencuki. Lah ketika ini kono nggon sirah dunyane wis mapan. Agama ini kayak boleh gini. Oh, dia tinggal ngerti agama. Cangking meneh mlaku. Engko dunyane arep glibat mergo disuguhi colke meneh agamane. Menungso. Sabenere iku dunya kanggo nguwatake aku. Ojo aku kanggo nguwatake dunya iku malah ketemu toko rikala ra karuan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khimah ngan hasan. Al-khimah utai loro panas iku min fa'il jahannam. Saking padha iki karo kiru padha. Saking uape jahannam. Fabridu monggo ngedemo sira kabeh ing hima bil ma'i kelawan banyu. Ibnu Abbasin ngan Ibnu Amrin ngan Aisyah ngan Rafi ngan Budain. Al-hima ra'idul ya. Al-hima utai loro panas iku ra'idul mauti. Mata-matane pati. Wasi jenullahi lan kunjorone Allah. Wasi jenullahi lan kunjorone Allah fil ardi di dalam bumi. Rawahu Ibnu Sunni wa bunu'en fitibi kan anasi. Al-khima utawi lor panas iku ro'idul mauti, mata-matane mati. Munan lor panas hati-hati, ini mata-mata kematian. Jadi kelirang-kelirik mata kematian. Oh kematian. Cara wajib ini diteliti nganggo ilmu sing sampai awake dhewe sing paling cedhak iku. Sing paling cedhak karo awake dhewe. Iki dalam hakikat kenyataan bukan syariat. Bukan syariat. Hakikat. Jadi nek awake dhewe nek dalam syariat sing paling cedhak nang awake dhewe itu siapa? Adalah seorang barang kang den senengi kan. Barang sing paling disenengi kan sing paling cedhak awake dhewe. Mbok adoh iku rasane to cedhak. Kuwi dalam syariat. Tapi dalam hakikat ndak. Sing paling cedhak awake dhewe adalah kematian. Dalam kematian. Wis karena mati waktu apapun, dalam bentuk apapun bisa. Awak ini ngene ngaji. Sediliku jujur aku ngaji. Kaya apa kan sesuk. Tapi ternyata orang kan. Jadi perkara wae sing paling cedhak nang awake dhewe
tingkah apapun mesti bisa. Mulai sampai dikatakan dalam bahasa itu an-naumu akhul maut. Orang yang senang tidur adalah teman kematian. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khimah utai loro panas iku raidul mauti wa ya utawi khimah iku sitsinallahi penjarane Allah fil ardi lil mukmini kadhewe wong mukmin yang bisu ngeker atau menjara sapa Allah biya kelawan iman ngabdahu ing kawulane Allah ida syaa ing dalem nalikane ngersani sapa Allah sumayun siluhu nuli ngecolake sapa Allah ing mukmin ida syaa alikane ngersani sapa Allah fafataruha mongko ngeduso sira ing iman mongko ngeduso sira ing iman ilmani kelawan Rawahu Hunadi fi Zuhdi dalam kitab Zuhdi wa Ibnu Abi Dunya fil Marodi dalam kitab Marod wal Kafaroti lan kitab Kafarot Nganil Hasan Mursalan Al-Khimah utawi loro panas iku hadir kuli mukminin bagiane saben-saben wong mukmin minan nari saking neraka. Ini hadisnya tuh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu al-Bazzar man Aisyah. Al-khimah utawi loro panas iku hadir mukmini bagiane wong mukmin minan nari saking neraka. Yaumal kiamati ing dalem besok dina Rawahu Ibnu Abi Dunya lan Utsman al-khimah utawi loro panas iku hadu kuli mukmin bagian saben-saben wong mukmin minan nari saking neraka wa khimah utawi loro panas wa khimah lailatin utawi loro panas sewengi iki hadis bagus iki iku takfuru bisa melebur apa khimah khotoya sanatin ing keluputan setahun mujarromatin kang den sempurnake. Jadi loro panas sewengi iku bisa melebur keluputan setahun. Rawahu al-Qudai ngan Ibnu Mas'udin al-khimah utawi mati sebab loro panas utawi mati sebab loro panas iku syahadatun syahid mulu orang gampang loro weteng loro panas iki dadi syahid akhirat. Dadi mati niku sebabnya loro panas mati ini sebab weteng orang berkokakan haram ngan anasib al-hamamu utai padusan iku haramun haram ngalisani umati ing atase wadane umat ingsun ngan Aisyah al-hawamimu utai surat kang den kawiti hamim al-hawamimu utawi surat kang den kawiti hamim iku dibajul Qur'ani dadi sutraning Qur'an. Rawahu Abu Syaikhi fi sababi dalam kitab sabab ngan Anasin ngan Ibnu Mas'udin mauqufan alul hadis mauquf. Al-hawamimu utawi surat kang den kawiti hamim iku raudhatun pertamanan ning riyadil jannati saking pertamanan swarga. Rawahu Ibnu Marduwi ngan samul al-hawamimu utai surat kang den kawiti hamim iku sabun pitu
Wa abwabu jahannam utawi pintu-pintu neraka jahanam iku sampun pintu. Tajibu teko sapa kulo hamimin wong kang saben-saben wong kang maca surat Hamim kang ditawiti Hamim kasih minha saking hawamin takofa mandek khali mandek sapa kulo hamimin ngalababin ing atas lawang min hadhil abwabi saking ikilah pira-pira lawang takulu ngucap sapa kulo hamimin Allahumma ya Allah la tudkhilu ampun manjingake panjenengan hadal baba ing ikilah pintu man ing wong kana kang ana sapa man iku yukminu iman sapa man bi kelawan ingsun wa yaqra'ani lan maca sapa man ing ingsun. Urus tengah saking ngendikane Kanjeng Nabi wong mati utawa wong urip ketika gelem sok seneng maca surat sing dikawiti nganggo kuwi insyaallah tidak akan dimasukkan dalam pintu-pintu neraka jahanam. Ora bakal telepon karena surat-surat kuwi adalah pencegah untuk orang masuk neraka jahanam. Bismillahirrahmanirrahim. Nganil Khalil ibn Mursalan al-khurul aini utawi widodari utawa bidadari manane widodari kang belalak-belalak mripate khurul ain iku khulitna dadi sapa khurul ain minaz za'faroni saking minyak za'faron mula ora ana widodari ku ambune rahmani dada mergo diciptakan Allah segala dari minyak sak keringet-keringet keringet sak untu-untune wangi rawahu ibnu Marduwi ngan anas anak itu dari dunia itu kadang ngambune wangi nek wis keringet yo malah ambune ngan anasin al-hurul aini utawi widodari iku khuliqna dan ciptakake apa hurul ain min tasbihil malaika saking bacaan tasbih malaikat. Rawahu Ibnu Marduwi dan Aisyah. Al halalu utai barang halal iku bayinun pertelo to jelas. Wal haramu utai haram iku bayinun jelas. Pertelo. Wa bainahuma lan iku antarane halal lan haram iku umurun perkara mutasyabihatun kang sumo layak lamuha ora weruh ing umur sapa aksal wong akeh minan nasi saking manungsa faman mongko wong iku itako ngreksa sapa men. Dadi asal bahasa takwa itu adalah orang yang bisa menjaga mulut dirani wong takwa kuwi bisa menjaga satu menjaga perintah Gusti Allah. Jadi lakoni bisa menjaga tenanan. Tur bisa menjaga mencegah dari kemaksiatan. Itu jenenge takwa dalam ngreksa utawa menjaga utawa wedi. Asubhati ing barang sumah. Faqad istaqra'a mongko temen amri lebaran sapa man. Li urdihi krana dunya iman wa dinihi lan agama iman. Wa man ta'i wong iku aku atun itu sapa man
fi subhati ing dalam subhat waqa'a mongko tumiba sapa man fil harami ing dalam haram karoin kaya dene wong kang angon yang akan angon sapa roin haulal khima ing dalam kiwa tengene bumi larangan yusaku kang den mamani apa ayu waqi'ahu yen to tumibo sapa roin khima ala iling wa inna likulli malakin wa inna likulli mulukin Masya Allah wa inna likulli malikin lan sak temene iku tetep kadhe saben-saben ratu khima ono bumi larangan ala eling wa inna khimallahi sak temene bumi larangane Allah fi ardihi ing dalem bumine Allah iku maharimuhu larangane Allah ala eling wa inna fil jasadi lan sak temene iku tetep ing dalem jasad mudghotun ana daging kempel ida suluhat ari kalane bagus apa mudghoh suluha mongko melu bagus apa al jasadu jasad kuluhu yuskabian jasad wa ida fasadat ari kalane rusak apa mudghoh fasada mongko rusak apa al jasadu jasad kuluhu yuskabian jasad ala eling-eling waya utawi mudghah iku alqalbu mati. Jadi mungkin atine apik jasad melu apik. Atine rusak ya jasade melu rusak. Ani Nu'man bin Bashir al-halal utai halal iku bayinun pertelo to jelas wal haram utai haram iku zina kuwi haram, zina haram, nikah kuwi halal kan ngono. Lah perbuatan di antara tengah-tengah nikah dan zina. Perbuatan di tengah-tengah antara halal dan ngemek ini di tengah-tengah antara perbuatan itu. Ini termasuk ujung-ujung lipan nang itu nyekel. Kan di tengah-tengah antara halal dan nah ini termasuk sebuah ini aku rakyatnya sahabat beura aku pun sahabat dan tidak itu kan alasan tidak aku rasa sahabat kan berarti kan halal mau sahabat halal kok ngomong barang kok jadi rambatani malah ini ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Al-halalu utai halal iku bayinun wal haramu iku bayinun fadak mongko ninggalo sira ma ing perkara yuri buka kang mamangake apa ing sira kang mamangake apa ing sira ilama maring bareng layuni buka kang ora mamangake apa ing sira kang ora mamangake apa ing sira ngan amrin al halal utai halal iku ma perkara ahama kang ngalalake sapa Allah Gusti Allah fi kitabihi ing dalam kitab Allah wal haram utai haram iku ma perkara haram kang wis ngaramake iman sapa Allah Gusti Allah ojo duwe dasar lillahi ma fis samawati wa ma fil ngono ya memang benar lillahi ma fis samawati wa ma fil segala yang ada di langit yang ada di bumi baik Gusti Allah nak ngono hukume halal juga gedang halal iki mantul bumi
tapi kan ada haknya kan. Lah iso kulo paman dari pandu mau peyo karo. Ora iso bumi Gusti Allah. Yo ora iso ngadani. Wong sedangkan bayi ngono. Bayi kuwi nang sapa kuwi yo halal. Nilai maksud. Dadi koyo nek diteliti ngono kuwi sing halal iku mung loro tok. Siji bayi udan. Kowe nek ngombe sing halal tenanan iki bayi udan. Nek ana udan mangko gak halal tenanan kuwi. Kan halal. Lu nang bumi nek ana apa wae halal bayi itu halal. Contohnya apa mana ya? Koyo sumber nang bumi ini tanah air metutup. Wih halal. Aku hidup rasa tidak mondori. Aku juga sakit tahu gue halal. Tidak haram. Halal. Apa mau bisa kalian dan nyawa datang izin saya. Yang haram kelanji pokoknya sing ora umum. Wah, boleh pelompong sing gede. Disampaikan omahmu dua ini namanya haram, ini ngeliwati batas. Tapi nanti gue sak gelas senajan tok nang sawah itu kan hukumnya halal. Tidak usah izin itu halal hukumnya. Karena air itu yang mengeluarkan Allah. Lah semua orang halal sih umum. Lah kira-kira disebut sak pelompong entek ngono ya. Yo sing disamakan mereka. Nah itu baru yang namanya nek mung jipo. Cara gampang metutu bersih. Kaya kowe ngombe iki nang kali balaan. Kowe nang kota kono kali, teko nada, lesane tangkape permuran yo halal. Tapi nek kowe teko golek pelompong salah iki kira pelompong rongkin ora kondo itu hukumnya haram kan. Tanah itu macam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-halalu utai halal ikuman fi kitabihi indal kitab ya Allah wa ma utai barang sakata kang meneng sapa Allah nganu saking iku fawa mongko utai mimma saking barang ngafa ngapura sapa Allah nganu saking ngan Salman al-khayaku tawi isin iku minal imani saking iman. Jadi isin kuwi ya memang sumber iman. Khayak itu minal iman. Tapi awake dhewe ya seharusnya memang kudu ya aja isin. Ning ya kudu isin. Ning nek isin itu sumber isin itu adalah termasuk sebagian dari iman. Kaya goro. Goro itu kan haram hukumnya. Goro itu haram. Tapi awake dhewe suatu saat kudu haram, kudu apa? Kudu goro. Suatu saat awake dhewe kudu goro. Ning goro itu sumber dari dosa. Jujurnya apik. Tapi suatu saat awake dhewe ya kudu nutupi jujur. Suatu saat. Pamane contoh jujurnya. Lu ngerti nek pakmu golek mau dipateni mau dono kulo pakmu ngono. Kan kudu goro kan. Nah, iki kan hukumnya wajib goro awake dhewe. Nek jujur malah awake dhewe dosa. Wis ngerti nek ana wong mateni pakmu malah lho. Lho kok udono apa Pak? Lho tak udoke wong pakmu ngono ya mateni bapakku tak udoke. Aku nek goro kan dosa malah. Padahal kita harus kudune goro. Karena apa? Nyelametake. Ora malah dituduh. Jadi jujur itu sumbernya tetap kebaikan. Nah, jujur itu asli kebaikan. Tapi suatu saat kejujuran harus dibalik dengan kegorohan. Karena di posisi dia. Jadi hukum fikih ini bisa berubah. Bisa berubah hukum motor itu suatu saat kita berubah. Yang halal bisa menjadi haram.
bisa menjadi haram. Yang haram bisa menjadi halal. Itu mungkin. Contoh itu Ribanki kalau bujuni ini sebelum akad nikah dalam hukum fikih tetap haram kan. Ojo meneh wong ngemek-mek. Selandian itu mana? Wong namat kemanten terus wong namat. Tapi hukum fikih berubah ketika ijab dan kabul. Ini apabila tidak demek malah hukumnya dosa. Kalau bujuna dimakna terus dosa. Oh, kalau duit selalu kue itu dosa. Malah ini loh. Nanti hukum fikih itu suatu saat tetap akan berubah. Kita harus wong ahli ngaji kudu kepahaman. Ojo keke kita harus ngerti tontonan. Bismillahirrahmanirrahim. Ngene Ibnu Amr. Al-haya'u ta'isin wal iman lan iman iku makrunani bebarengan kauni. Layak takironi layak tarikoni ora bisa karone opo hayat wal iman ila jami'an kecuali halis kabehane. Wong nek ora diisi berarti iman. Ngan Nabi Musa al hayaku utawi isi. Dadi ana wong wedok mlaku turu dalan dua. Simpakan itu namanya tidak punya malu berarti ora duwe wal imanu lan iman iku kurna den gandeng iku kurina den gandeng apa hayat wal iman jami'an halis kabehane fa idza rufi'a maqarikanen den ilangi apa ahaduma salah siji iman wal hayat rafa'a moko ilang apa al amru kamane iki kaya ngene bae dipelajari di antara iman dengan hayat ini kan gandengan, tidak akan bisa berpisah. Kapan hilang satu akan hilang semua. Jika antara iman dengan hayat. Berarti nek wong duwe isin berarti tanda-tanda orang iman. Nek wong isin itu berarti tanda orang iman. Nek wong iman berarti iman kuat berarti tanda-tanda orang yang punya malu. Isin karo Gusti Allah. Itu iman yang kuat. Itu harus bisa. Nah, wong isin tanda orang beriman. Nah, wong iman yang kuat berarti dia punya isin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji ini bediangan orang butuh keterangan dong ini kita sebut jangan mogok angan iman. Ayo, itu barengan. Nah, ilang suci ilang. Ini kudu dipelajari. Nganggu angan, nganggu rosok. Bismillahirrahmanirrahim. Ngene Ibnu Amr al-haya'u ta'i isin huwa ya hayat iku adimu agama. Kulo yo sakabehane. Ngan kurote. Jadi iman dengan hayat dengan apa? Hayat dengan iman itu menyatu. Contoh wong wedok utawa wong wedok duwe bojo. Kan sifatnya punya malu ya dalam banyak malu. Tapi nek wis ada ijab kabul ini dengan seorang suami ini hayatnya akan hilang. Tapi harus punya iman. Berarti nek wong wedok ngadili wong lanang berarti orang yang punya iman. Nah, tapi nek belum jadi kan harus ketok. Harus gitu. Kalau mau tutupi jari terus malah kita seperti itu. Lalu yang ngomong dia dengan mulut Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan yang seperti itu. Nah cara ngendikan Sayyidina Ali, la ibadata ka ibadati tafakur. Tidak ada ibadah sing kaya ibadah yo mikir. Benar tingkatke pemikirannya sing dalam hidup keluarga. Mikir gaweane Gusti Allah.
mikir gawe Gusti Allah. Berarti tafakkaru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanatan. Mikir sak mongso ketika wae kok berbuat ketika berbuat gelem mikir kuwi luwe apik dibanding ibadah sunah suwene 70 tahun kan tanpa gelem mikir. Siji ganjaran sing sakmono kae mikir sak mongso ning luwe apik ganjarane tinimbang nglakoni ibadah sing 70 tahun. Mikir ilmas unatilah, mikir gaweane Gusti Allah. Mikir ketika kita akan mati, mikir siksa kubur, mikir ketika akan hidup di akhirat. Papat iki tok sing gelem mikir kok ganjarane melebihi ibadah 70. Contohnya salah kayak gambaran kowe men tambah gede ganjarane ya. Rifan kumpul karo bojo. Iki untuk batolah kumpul karo bojo. Lah ketika kumpul karo bojo ini kan gaweane Gusti Allah kan. Gaweane Gusti Allah mergo apa? Alate wong lanang karo wong wedok iso kumpul kan. Nah, itu kan gaweane Gusti Allah. Ada. Lah ketika kumpul itu ada rasa apa kene? Mesti nek wong rabi kumpul karo bojo iku mesti ketika tengen anteng menengan dak usah tono-tono perkara sakone nikmati. Batin ya Allah. Kados ngene jebulane umat panjenengan ya Allah. Dipara urang nikmat koyo koyo. Nah, itu nikmat yang kita menang tapi mikir. Nah, itu akan menjadi nikmat yang besar. Sebenarnya kadang tinggal mau mikir. Kalau yang belas besar memikir aja gede ganjaran ini. No, di mana pas pulang bojo nih, pas ngono nih, pak yus tekuatan menang mikir. Iya ibu koyong ini yo. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk awak itu mana? Seperti itu, mangan bakwa, atau mikir kawan Gusti Allah. Awak dhewe mulai kecil merem siang. Ya nek merem ini pada tetap mentang mulai pada. Terus kowe mikir nangan iya ya. Mentang tutup siji ora. Mandang tangeke ora. Indai gaweane Gusti Allah. Ketika mau mikir gelem mikir. Karena ngopo Gusti Allah kok ganjare wong gelem mikir gaweane Gusti Allah kok malah luwih apik daripada ibadah 70 tahun kang tanpa gelem mikir. Mergo wong gelem mikir iku akan berani berbuat kebaikan. Mergo mikir. Jaluk wong mergo wani karo wong tuwa sampe naik lah mergo tanpa mikir sejarah wong tuwa. Nah, nek ngerti sejarah wong tuwa tetep arep bakal wani tangan wong tuwa. Ngono lho mergo mikir. Wis kok sakmono lanjutno dhewe pikir dhewe lah maksudnya dasar-dasar agak iso ngaji. Jadi awal dhewe ngaji itu penting dalam syariat tapi hakikat kita pelajari. Dan solo enak ya coba jero aja mung jobone mulus jerone malah ora karuan. Bismillahirrahmanirrahim. Sithik rampung pisan. Al-haya'u Al-haya'u utawi isin iku khairun bagus. Kuluhu yuskabani khair. An Imran bin Husain. Al-haya'u utawi isin iku layakti ora teka apa haya ila bi khairin kecuali kelawan bagus. An Imran bin Husain. Al-haya'u utawi isin iku minal iman sangi iman. Wal iman utawi iman iku fil jannati di dalam swarga. Wong nang duwe isin bisa golongan swarga. Karena apa? Isin adalah daripada iman. Iman yang ada hanya di surga. Mula ora bakal mlebu swarga wong sing tanpa duwe iman. Ya ngene iki sithik ning kowe nek ketika
terus sampai diangen-angen harus diwaca diangen-angen isin kok semua iman. Lah iman itu hanya yang ada di surga. Wal badau utawi Allah gunem di Allah omongan minal jufai sampai watos. Jadi sampai wong iso watos nek ngomong wae lagi ra kan semua itu wae ra ora pribadi ora bojo ora anak ora kumpulan wae semua atas wong ngangel iso yo. Coba utawi wae atos iku finna di dalam. Ngan Abi Hurairah, ngan Abi Bakar, ngan Imran bin Husain, al-haya'u utawi isim, wal haya'u al-haya'u utawi isim, wa al'a lan ngenengake lisan krana ngeduwi goro. Ngenengake lisan, dadi lisane dinengake men ra mengamno sampe kowe. Ngenengake lisan krana ngeduwi goro. Iku sobatani cawangan loro minal imani sangi iman. Wal badau utawi ala guneme wal bayanu lan pertelane gunem iku sobatani cawangan loro minan nifaqi saking munafik. Dadi wong ala cangkeme cawangan loro terus ora munafik iku fasik. Ngan Abi Umamah al-haya'u taisin wal iman lan iman iku fi qarnin ing dalem gandeng iku fi qarnin ing dalem gandeng. Faida suliba mengkali-kali didedel apa ahaduma salah sijine haya wal iman tapi aku mongko anut ing ahad apa al-akhiru kamune. Ngani Ibnu Abbasin al-haya'u taisin iku zinatun pepaes. Mungkin nanti isin pepaes. Mula kaya wong itu isine somo. Mula nak cici. Mula nak sampai wong itu isine somo. Nak wong itu sampai orang isin wis dol. Mergo mula nak isine cici. Nak wong itu isine somo. Niku malah kadang-kadang wong itu malah dol isine. Malah melebihi wong ulangan. Hati-hati. Bismillahirrahmanirrahim. Kudune sing kono nutupi awrat e kliman kan wong itu. Ning kenang apa malah kadang-kadang sing kadang wong lanang itu malah ana kan. Al-haya'u taisin iku zinatun pepaes wa tuqa utawi wedi iku karamun kamulyan. Wa khairul markabi utai bagusi tumpahan iku asobul sobar wal tidorul farji utawi ngenti-ngenti kebungahan ojo di mana nih farji ku mana nih akeh ono mana nih tunggangan ono mana nih kelonggaran ada mana nih kesenangan ada kebungahan minallahi sani Allah ngenti-ngenti kebungahan sangka Gusti Allah iku ibadah. Rawahu al-Hakim kan Jabir al-haya'u taisin iku minal imani sami iman wa ahya umati lan luwih wirangi utawi luwih wirangi umat ingsun iku Usman. Rawahu Ibnu Asakir lan Abi Hurairah al-haya'u taisin iku ngasratu ajyain 10 juz fatis atun mongko utai somo iku finisani dalam itu lagi ono hadis mulai. Jadi isin ke 10 sing somo
wa idun utai kang siji iku firijani ing dalem wong lanang. Nek wong lanang ilmune sama wong wedok siji, nek isine isin iku wong wedok sama ilmune siji dadi walian. Mula nek ana wong lanang kok kalah pintere wong wedok goblok wong lanang. Ane beli ambil kasar itu sakit aman. Al-hayatani mula ciri-cirane to, ciri-cirane. Wong wedok iku isine wong wedok sama ciri-cirane. Wong wedok iku dasare perawan. Dengan tutu pas sampai ke brojol karen tenanan isine wis ra karuan. Lu tenan. Nek cawanang nemune betapa pede. Mula iku ciri-cirane. Sampai perawan nonggon jamaah kumpulan kok wis direm sampai ngentit wirang koyo. Nek aku salah nang bus ora disopan udah piye main brojol wis tak opo. Dingencolno kok. Ceklan kira. Nek salah nang ciri-ciri seperti itu. Nek wong itu akan menjadi cacat. Bismillahirrahmanirrahim. Ngandikne amrin. Al hayatu utawi kula iku maskhul jini. Iku maskhul jini. Salinan rupane jin. Salinan rupane jin. Apane suratan rupane. Ulo itu kan harus bina-bina jin menjadi ular, kan? Jadi al-hayatu maskhul jini suratan. Kama musikot kaya oleh den salini. Apa al-kirodatu apa kirodatu mana ketek walau nazir bulan celeng min Bani Israil asal Bani Israil. Dadi wong Bani Israil sapa banget bakane atos atine ngrengkelan Yaman mau kan ana sing dadi ketek dadi celeng Yaman Nabi Musa. Akhirnya dilebur hidup 3 hari dilebur karo Gusti Allah malah dadi cewek kandanane akeh. Rawahu Abu Sayyidi fil Udumati dalam kitab Udumah ngandikne Abbasin. Al hayatu utami kula iku fasiqatun kewan kang gawe kerusakan. Kewan kang gawe kerusakan. Wal aqrabu utawi jengkol utawi kala suki iku fasiqatun gawe kerusakan. Wal faratu utai tikus iku fasiqatun fasik. Sama ya. Nek digagas iku sesajane wae. Tikus iku memang diciptakan Allah ya fasik. Tapi awake dhewe rasa elek-elek. Nek tikus iku paling elek ya. Jadi nek digagas tenan yo Gusti Allah dikai pangan tikus yo memang diarani salah iki. Pokoknya memang makhluk Gusti Allah. Gusti Allah kayak pangan yang mangan manungsa. Ora mangan manungsa wae sapa. Mangan diburak-burak, gebuk-gebuk kan. Awake dhewe disapa sembuh bahwa alam suwap. Tenan tikus gebuki gitu wae. Karena apa? Awake dhewe punya pedoman kalau tikus adalah hewan yang fasik. Fasik adalah perbuatan yang tidak baik kan ngono. Bahkan menungso kan fasik itu jauh yang kebukian. Sebenarnya tikus. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ghurabu utami gagak iku fasikun fasik. Jadi gagak itu juga termasuk hewan fasik. Wal utami sallallahu alaihi alhamdulillah. Al-Fatihah.
حسنة